lagu gawan kon omah sing nyatet, sing ngripta, sing gawe ya sing ngendang kuwi. Kaya ngapa tak rungokake mau bengi wis digaweke jenenge judule Jejuing Tresna, Nduk. Nah, kaya ngapa? Ayo. Nyawang lintang sumebyar ing angkasa gambar pucat malela kadya rembu lan ing mega hang luru endahe rasa tresna nanging kabeh saikine wis beda dika sumanding wong liya nyiksa batin nyiksa raga tansah jejuing tresna kang gatra wewayangmu mung katon lalewa nglampah rasa jroning jebul tresnamu wis liya jalari Anange nek nggih lagu kok bola-bali marahi grentes nyang pikir. lelakonmu Jane wis patang tahun kepungkur lho, Nduk, ning kok ya rasane kok kaya gidhek ngisore. Marahi aku keloro-loro. sing wis ki ya wis Thomas ya lilakna nek bojomu kae iki digawa kancamu Ayo ora digawa kanca, lha Nduk. piye Jikok lesing jebule. Nih ya serapopo tak ikhlaske, Nduk, arep kaya ngapa wong ya iki pancen udu jodohku. Wis gen. Wis Kok nak ikhlasno. kepengin aku tak tuku. Desi iki saiki buka anyar kok, Nduk. Saiki? Mulane awake dicilikke kuwi nak gegeden kan ra patek laris ngono. Dicilikke, Nduk, rega 220-an. nek larang men Murah. murah sama Vivi iki dhek mben 500 iki medun meneh yo an. pira Kari 375. 375 kok kayak sego goreng karo es teh ngono wis mangkat wis. Heeh. Ya nger. Jejuing Tresna, Nduk. ya iki sangka lelakonmu digawe lagu Ora dadi yang boyo dicuci. pengopo, Nduk, ora dadi boyo. Timbang dadi singa. Ayo. Pungkasan Sane to, gas. Sing bisa nentremake
Pripun, Pak? Lajeng ki kok, lajeng. Rada cepet wae nek iso. Serak kesusu. Pungkasan Oh. mung aku rasa uga sing kalbu antuk tresno sing bisa ngentremake Sembah nuwun hormat. Balas dari Satrio kantor legahan nggih malih. Awit bapak pambiya ora badhe nglajengaken ati cara wedal kotoraken mbok menawi mangke wedal ingkang mirugat saged celajengan nggih malih. Matur nuwun.